Ayo, Amuk Suramarata, Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jamule. Lak tonya lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo Karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni. Pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja urung entuk pitike. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Ya namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Mesake to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aduh. Aja Bagong. Ngerampungke ora nang kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku nena wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga karo Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Ki nek nggo nendang ya ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejal-kejal. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati. Lho, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak totke Bengawan Durna. Blegegekugek sadulita. Mel. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing makarti. Nalagareng padha kanthi harja sapraptamu ana ing ngarsaning wong tuwa. Tole nunggih tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra pun Nalagareng Rama. Kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhep pada paduka Rama Badranaya semban kula. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Nalagareng. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama semban kula. Petruk kowe padha harja Petruk. Tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan.
Paring mingsilipun Bapak mewahono kabagyaning gesang kula. Iya. Prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa. Sampun boten kirang prayogi, Pak. Anak ragil bocah bagus dhewe. Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning Bapak Tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa. Ora liwat pangestu ning Bapak Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemelaratan menika Bapak. Iya Tole prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning Bapak. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nara Gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndatosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintaka Wara. Kintaka menika layang, Wara menika pengumuman. Bilih Bapak nimbali dhateng sowanipun ingkang putra Nala Gareng. Sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh 9 dalu. Monggo adat saben Panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Ewadene dinten sak mangke sonten-sonten Bapak sampun nimbali ingkang putra ndatosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Nala Gareng. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dari Bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Nala Gareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabda atama paduka Bapak kepareng ambabarana ingkang sejati. Allah nggih. Anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali. Nggih Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali Bapak badhe nampi dawuh menapa kepareng hamba barana ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih Bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados cecolok oboring penggalih paduka Bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalihipun Bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe njajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindharan salamba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta aqua. Tirta Wayu Sepindu. Kepareng Bapak Amedarna menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadhong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadhong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga nilingaken karna Bapak kula aturi ngendika ingkang langkung terwelu, terwaca. Supados wijang anggen kula nampi menahipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Angudari Angujuli. Angel Letro mbok wis omong biasae apa Pak maksude Bapak ora anu mboyongi anak-anake karepe piye? Ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan. Wong omahe Bapak ora kaya kraton kok. Pripun Pak keparang cumadong dawuh? Rada do maju nggone sowan. Aku arep ngaturake wigati. Wigati tumraping aku, wigati tumraping Karang Kadempel. Gedene wigati tumraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe.
nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Petruk Nala Garing Bagong. Apa sing bakal ndak kandhakake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan, kabeh ora bakal bisa lumaku Dole. Hanjrah ingkang Puspitorum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo mawe raras retnaning griya Petruk apa dene kowe Bagong? Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga Teparo, gethok tularing para warga Padukuhan. Sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungsa lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni, ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh. Minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil. Gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumanding kelawan Panakawan, tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip ning alas, wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu Ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Darmakusuma ngasta bawat peperintahan ingkang sepisan negara Ngamarta
undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung, pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata Toraharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semono Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semono atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem, ingkang bisa gawe rukun, tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan, kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mestine iso dirembug sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung muleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo uga malas, tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ngringkih bakal didak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kenthangke muling lelakon, wong sing ora weruh pojok plereting kahanan. Disuarani sing ora nyata wekasan ambabi uta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing sak nggon-nggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau. Niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane Bapak piyambak. Gesangipun Bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur, ming Panakawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggale, mengko ndak malah ngripotke karo anak-anak. Ora urung Bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot, sing mesti mumet merga kudu nuruti karepane Bapak. Nek omonge dipikir Mar. Bapak Romar. Ngene Pak, kowe iki arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak.
Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti aku takon golek utangan perkara kuwi arep bangun kayangan wis cilaka. Wis cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Lho, Bagong barang wis sambat kaya ngoten kok. Usik to. Nek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tincrebung sak penake dhewe. Sing tak karepe mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Nala Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuhan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abadake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong. Kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki. Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, dorono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Lho. Kuwi sing lagi kelakon neng kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani yo, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi. Mesu bapak kare. Bagong ya apa omongane ora. Rungdonge kok senengane do nyaruwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan. Bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak Gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong trio. Iki ngapa melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok.
Ning kowe wong telu ki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta ki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae, monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sadhe griya kula kangge kabatanipun Bapak, kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak, kula sadene waton Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sadhe bojo kula. Ora edan ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun, arep adus dadak godhoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sadhe Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Ndring, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing tok bagane terus. Ha wis tok dolongno kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke bu guru ya, Tru. Ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae. Garak ming dipepe. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak baleni tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petruk Bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat-syaratane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugara apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sago, syukur.
Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Glandang nenggara wae. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kuwi ning Mandura ora iso aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kuwi ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa jan. Bagong, anggepmu apa bapakmu nyilih nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung panakawan kok nyilih nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggala we nyus. Piye iki? Ayo ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis, wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men lho titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora? Ha ya mbok menawa wis engko mati ning Mandura. Nek wis sago dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguamu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Ndala Garing Petruk apa dene kowe Bagong? Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Narendra Mekmarma sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Porto kurore kakiri Pro nanggono magawe gelari rawang-wang Tidem madyaning padukaning Karang Kadempel gumarenggeng samya pirembagan madyaning pendhaping padukuran Kilura Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga Kilura Nala Garing Petruk Sumawana Kilura Bagong nalika semanten kandhek ngenya samya paring pangandikan karana geger madyaning sakjawining padukuhan sami alok yen ana priagung ingkang rawuh wonten padukaning Karang Kadempel tanah sanes kejawi amung lancur Pandhawa ingkang kapandhegan nenggih satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni minggah pendhaping padukan akarya cingak kang samya mlat mong rombeng para kawula kanca piyak ana dayo minggir jaluk dalan
pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito dencengan jagone ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lala Gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh. Tur dodik daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kaya ngene iki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nek ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang Rismuni lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku, waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Wong iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Sur bare bret culing mosok nganggo culing barang kandhani kok ha iso tak rekamke ye ha iya ngono do meneng sik malah ngrembug wong ngorok Ndara Wisanggeni wilujeng Den Kakek Semar slamet aku kakek aku ngaturke bektiku katur ya kakek nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den ya kek slamet aku ngaturke bektiku katur ya kek kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng ya Siwa Badrana ya slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar kula tampi Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Semar slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka nggih Ndara Abimanyu wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar mbok ampun aneh-aneh kula niki ming batur kok disembah niku malah mengke kula ndak kuwalat ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wah Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung Den Nala Garing tak tampa tiba sepadha-padha Nala Garing nggih Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa matamu ora mari-mari waduh bar dialem matak-matake wong tuwa niki mboten iso mari ya kira kaya ngene iki ya syukur muga-muga tak dongak-dongake ndang bener nggih matur sembah nuwun tak ketang rada lara atiku dipun sekecaken ya wis ora kurang kepenak
Ndara Garengkaca bekti kula nggih, Den. Ya garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Ndara Garengkaca ya Petruk. Ndara Antarja ya Petruk. Ndara Abimanyu ya Petruk tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garengkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Mbok ya ora usah nganggo edan, ora usah nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap, disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya. Disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ra, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Ha nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dasih ketitik sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun Rahina ateges impen kuwi bakal kasunyatan ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garengkaca lan Kakang Antarja dene Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen Kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang Kakekne Semar. Bot repoting Kakekne Semar aku yang bakal bantu marang panjenenganing Kakek Nayantaka. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangandikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusaking para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayiwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan
tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahestungkara yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena heeh lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa mila Ndara anak kula Gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa kagiat risang kapirangu ranggul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing yen pancen temagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati sampean kalih Ndara Antasena iya kek nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasisaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma nggih matur nuwun Siwa Semar nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta wah matur nuwun aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel ora usah kuwatir yen ana muga-muganing Kanjeng Mandura aku ingkang tanggung jawab matur nuwun wis kowe do nang omah wae kowe tak ganti gaweanmu iki engko arep ana duwe gawe gedhe nala Gareng kowe mlathoki kayu Petruk kowe ngangsu Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh edan tenan Semar kaya komunis kejem kowe iki ngunake aku sapenade aku kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh matur nuwun den dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula banjur pangkatku besok apa kakek Nayantaka kula nderek karo sampeyan sakniki ya apik sesuk golek wanci sing prayoga ya apik merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok den ngenteni wektu dina ingkang prayoga Ndara ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapting sukuning argeram kang tumingal dereng ngantos parasrami Balwacana kasarurawipun Begawan Durna pandhita ing Sukalima miyak kang sagung sumaya karya kagiat kang samya mulat
Kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna sing rawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendha mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana ki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoak. Hoki apa? Kire. Kuwi hoki kabar tidak benar itu hoak. Ngono. Penemban Wilujeng. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Kakang wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe ki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe ki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun ngestina. Wigatosipun dadi awruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saring usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun
Mahasing Asepi ta apa Brata Semedi malah dihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku ta apa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen ta pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ing nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saprahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Monggo nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Lek tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training le ngenehi kowe le dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak ya Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem mar. Lho. Kana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedhelae kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man.
Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapane kaya, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wasene iku ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar. Kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, kawula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak. Tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek, Bang. Ameng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula Sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wow. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku.
Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ini ngapa ya Bagong, ini ngapa ya Caidan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nah aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iso ngono kok. Wah, iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane terkati jet. Loh, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bengawan Durna. Seru sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong ini omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karung isi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran padha dolanan obat manusia macam apa kowe terus di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimakake. Tepuk tangan.
Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Piye? Bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ra heboh nek ra dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu bagonge ditakokke. Ayo. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuwatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuwatane gedhe dhewe. Kowe tak suwune tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak ada kaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan Melayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Wah, edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, Truk, ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Oh, ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong.
sek kene kok ndelenge ra. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika Bagong. Aku nek ra menek ra dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si Mbok Kanastren, moko si Mbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe? Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, si Mbok tak peke. Us. Kowe cah nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Nang tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatran. Bocah kok kurang ajar. Wong arep ndelok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Karang aku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Tamar. Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu. Aja. Asmara ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karangkadempel Bapak ajeng ketemu karo Simbok Kanastren. Dipun iringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathuk ndiasmu. Kurang ajar ora. Menenge Gong ya. Ayo monggo aja.
Anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Bagong sapa iki aku kok kaya urung tau tepung lho aku Kurawa piranganing Sata Kurawa Kartomarma dudu Kartomarma pancen aku padha karo Kartomarma ning aranku Surtayu wis jeneng kok nganggo jeneng kali lho jeneng kali sapa Serayu Surtayu dasar pranyata bapakmu tak boyong ning negara Ngastina nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak gelem apa ora nek bapak mah ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis ora kok meksa sak penake dhewe terus arep gawe geger karang kadempel Bagong sing ora trima tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa ayo krubutan leganing atiku boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena ngapae aku sing tok ajokke sampean iki ajeng ngewangi kula mboten ngewangi kowe aming ditantangke kok nesu lha niku wong tuwa dikeplak salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat yo karo ketua pemuda ora kena ngayel iya nyepelekke ora iki jagoku lho Antasena heeh Pakde aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena pancen bener nek ora ana iki apa wani aku wonge jujur kok gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa ayo Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena siap Den siap Gong maju yo aku mundur
Gatotkaca Siwa Kartomarma kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun kaliyan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awon basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe darang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal tak ayani. Yo.
Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang, pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa iki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambekan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane ngampet-ambekan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, langgeleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yo. Jedul mburimu reng, mburimu wedyan. Ambles meneh. Mburimu reng, mburimu wedyan ora sida. Mburimu reng, mburimu wedyan bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya war njaluk ndara-ndara Gatot Kaca. Ayo, awas sira. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wirangan. Pamer apa? Dicelupin Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih, ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karakasuta. Mpun Den, wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe. Wah, edan.
bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok makslep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan siti mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya makslep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspalatos barang kaya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenae dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sangkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane. Banter tenang. Mati aku Sambata. Ayo Amuk Suramarata Jayamrata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jamule. Lak tonya lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo arang rum tau landing. Nyun ngapura kaya. Ki sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik saoke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Yo namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
mboyong karo bapakmu ayo. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngoparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, lu ngerti awake dhewe ya. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimbles Gareng. Ak candha awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. nggih mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine Apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakan dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Andragal Kaca Andratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngondak aku wong tuwa ora kene do nekoso malah cenguk-cenguk. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar pripun Den njumbuhake lawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus neng Ndarawati nggih aku sagu diutus neng Amarta aku sagu diutus neng Mandura Siwa Badranaya nggih tak suwun ampun ngantos dados dredah pokoke upama sinuwun
Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa ning sing baku pusakane dadi sing diutamake pusakane ngono kae nggih yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit yo Siwa Semar aku nyuwun pamit Siwa Badrana ya aku nyuwun pamit nggih ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara ya aku njaluk pamit yo kek nggih Ndara Antasena Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih Niwangsuk Monomadin luwih kana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Bathara. Ora pangling kaya Atmat Jaku Ndrapsila geni. Wisang geni ingkang sowan ning Projing Ndarawati. Padha kanthi harja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni. Tansah pinanganing kawidadane ring sambikala Praptakuwa, aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Ndarawati. Ya, tak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena Atmat Jaku cah bagus padha kanthi raja sak praptamu pangestune Siwa Ireng wilujeng niring sambikala aku ngaturke bekti katur ya wa ya nggih tak tampa pangestuku tampanana anggere kekalih ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iya kula tampi bektiku katur ya mak cilik iya kula tampi anggir Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datul ya Projing Ndarawati ya mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misanggeni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging yen ana ingkang utus sira diutus sapa kulup Uma Ireng Atmat Jaku Ndrapsila geni kepiye sejatine Praptakuwa ning negara Ndarawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ana ingkang utus sira kulup diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalihake marang negara Ngamarta ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni ya pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman wekasan jejeke ngadil padha ditinggal pernataning hukum negara ora padha dipaelu wekasan padha nggudel bingung numbuk bentus sakarepe dhewe mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayiwangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa mula tumuli Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar
minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Praja Ndrawati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma yen perlu Siwa Ndrawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndrawati ora kersa tedhak dawuhe kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndrawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ing kudu rawuh pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Kusuma wa ireng ing Ndrawati ing kemejot madoning latinetra kocak ngundarandir idemnya mangolon saka wadanari romberaneng koseta lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeta nganggo naring keganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi wis anggeni yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Aku tak takon karo kowe Maragake Wangslana, Sekar Wijaya Kusuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndrawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Merga aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau wis anggeni. Kaget risanggap irang uri nangkul kirempit-kempit. Dosa ngreknaning bawana. Di bisa anggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kusuma diboyong marang Karangkadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Wijaya Kusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge wis anggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Nek Siwa Ndrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndrawati, Pakdhe Kresna.